Loji Tengara mriki kumplang suwung gandeng paduka Ki Petruk ingkang saged nentremaken dumateng swasana. Paduka ingkang dipun pilih kalian kumpulanipun lurah-lurah lan lapisane para kawula dasih kinen dadi ratu wonten negari Loji Tengara mriki. Aku mbokon dadi ratu. Nggih, paduka sampun dipilih kalian kumpulane para lurah lan sedaya lapisane para kawula dasih. Aku gelem dadi ratu yen patihe adikku Bagong. Merga iki sing ngancani rekasaku. Sumangga kula dandani busana ratu sak patihipun. Protaruna hanudya sanes ora mangkasan nego mati maksudi ekaro kang ake kumane pisane sebetulnya negara Loji Tengara kene sing dadi ratu wis ganti. Dudu Prabu Jayasendika maneh ning aku Petruk sing dadi ratu. Mula wiwit saiki lurah-lurah kudu manut perintah saka Petruk ya sing dadi ratu anyar iki. Nggih, perintahe napa? Budaya-budaya sing elek. Budaya-budaya sing mengarah ana ing babakan-babakan kemaksiatan kudu diganti karo budaya sing apik. Nggih, cocok Ki Petruk, cocok. Bagus. Tur lurah-lurah, kumpulane para lurah gandeng aku sing wis dadi ratu. Mulai detik iki uga tak wajibke lurah-lurah pendak taun wajib kudu nanggap wayang. Ngaten nggih. Iya. Kuwi budaya sing apik, kuwi budaya sing becik. Tur nek nanggap wayang dalange milih sing apik kek, ngono. Aja milih dalang ceng-cengpo. Nggih. Milih dalang sing apik, dalang sing bagus, dalang sing isih Joko, dalang sing durung kambon wong wedok. Lah iki lho. Masuk, ayo. Nggih, sendika ngestaken dawuh ki. Ya, aja sikon. Wonten dawuh lan kabeh para lurah, wonten dawuh, wonten dawuh, wonten dawuh. Kowe kabeh tak angkat derajatmu, nah. Saka lurah malih dadi sentana negara Loji Tengara kene. Aku duweni penjalukan. Kanthi Petruk dadi ratu ana negara Loji Tengara, negara kene dadi negara sing adil lan makmur, gemah ripah Lojinawi, Kertatata Toraharja. Ratu Loji Tengara jejuluke Prabu Tong Tongsot
Bel Geduel Beh Patih Loji Tengara Patih Bawor Sari. Hanoman malumpat sampun prapting witing naga sahari mulat mangandhap tinggal wanudya yukuru aking Anoman kula wonten dawuh sinuwun Ratu Loji Tengara Prabu Tongtong Sot Bel Geduel Beh. Anoman dina iki tak angkat derajatmu dadi pujangga agung mapan ana negara Loji Tengara kene. Waduh, ngaturaken gunging panuwun Dusinuwun Prabu Tongtong Sot Bel Geduel Beh dene sampun paring kapercayan dhateng kula pun senggana dipun angkat derajatipun dados pujangga agung mapan wonten ing Kraton Loji Tengara. Ya. Gandeng negara Loji Tengara kene iki masih ke bawah perintah lawan negara Ngastina. Anoman dina iki tak perintah tumujuwa ana negara Ngastina. Sowana Ratu Ngastina sing jenenge Prabu Duryudana. Aku kepengin ngelingke ratu sing jenenge Prabu Duryudana sing kaprah duweni watak angkara murka. Watake nista budine candala, sanggiten kanthi rungsit. Nganggo tembung kowe arepe nyilih dampar keprabon negara Ngastina. Mengko dheke Prabu Duryudana mesti mudeng yen ana ramene tak diadiakane Ratu Ngastina si Duryudana.
ijil langenira sang nar pati lampah hira alon ginarabat badaya yuwarna nira Iwang suksma hadiluwe muga ngayomana mring panjenenganing ingsun kula nuwun dereng dangu sakrawuhipun Koko Prabu Mandura ing setinggil negari Ngastina. Duh Koko Prabu, Kang Rayi Duryudana ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sahandhap pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama. Jagat Dewa Bathara pangestu para jagat Yayi. Dahat katedha kalingga murda tulus raharja kalis ing pangrencana prapanipun Kakang Mandura ing setinggil Ngastina kalis ing Rubeda. Bombong mangka kraos sing manah dene Yayi Duryudana ngaturaken sih pambagi panakrami kunjuk wonten ngarsanipun pun Kakang. Inggih Yayi, inggih. Kula tampi mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang tumanduka Yayi Prabu Duryudana. Sanget anggen kula nampi puja pangestu ingkang rumentah kula kalungaken jangga kapetekaken Pranajara meketing Wardaya. Mugi amimbuhana bagya kayuwanan kula. Duh Koko Prabu, mboten langkung kula aturi lenggah kanthi prayogi. Semunipun sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka lelenggahan wonten sasana mriki Yayi.
Sakrawuhipun anak angger Prabu Baladewa kula kang paman kepatihan pun sengkuni ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk nggih anak Prabu Baladewa. Inggih paman sengkuni sampun kula tampi dawao sami-sami. Lole Sumono le sumorate bergandel omahe buntute omah joglo hawla. Men sewu nggih, anak Prabu Baladewa, anak Prabu Balarama, ratu ing negari Mandura. Bapak Durna menika. Nggih. Sakrawuhipun anak Prabu Mandura wonten setinggil negari Ngastina, pun Bapak Sokalima ngaturaken salam taklim mugi kunjuk wonten anak angger Baladewa. Inggih Bapak Panembahan, sampun kula tampi salam taklim ingkang rumentah. Kula tampi dumawao sami-sami. Kasekecaken anggenipun pinarak lenggah nggih nyuwun ngapunten. Inggih kados mengkaten kahananipun negari Ngastina. Inggih Bapak Durna nggih. Mongko kraosing manah sareng kula nyumurupi kahanan ing negari Ngastina. Ketingal sedaya sami gembira. Nggih. Pancen sedaya sami gumbira nggih, sami gumbira. Kula tumut bungah, kula tumut seneng, kula tumut bahagia. Durna melu seneng rawuh paduka wonten setinggil negari Ngastina prasasat pukulun Bathara Brahma utawi Sang Bathara Budawaka ingkang hane Jawantah. Kasekecaken anggenipun pinarak lelenggahan nggih. Nuwun inggih Bapak Panembahan. Koko Prabu Baladewa sepisan malih teng rayi Duryudana ngaturaken agenging panuwun dene paduka kepareng rawuh minangkani pamundhitipun kang rayi ing Ngastina. Inggih Yayi. Lantaran Nawala ingkang tinampi keng Raka nalika semanten Nawala utawi layang dipun tapak astani kalian Yayi Prabu Duryudana surasane tulis pun Kakang Mandura kinen daya prapteng wonten negari Ngastina. Kaget raos ing ati kula kinten lamun Ngastina menika wonten parang muka ingkang anekani. Nggih sasampunipun Kang Raka Mandura prapteng negari Ngastina. Negara Ngastina ketingal ayem tentrem boten wonten rubeda sawiji menapa. Malah tuwuh tandha pitakon saklebeting dados. Baya wonten wigatining karsa. Yayi Duryudana ngrawuhaken pun Kakang ing Mandura, pun Kakang namung badhe ngangklungaken jangga. Nilingaken karna nenggara mentah sabdanipun Yayi Duryudana. Koko Prabu Purwa Madyawasana samendang datang karempit. Lamun wonten kelintah-kelintuning atur Yayi Duryudana ngaturaken agenging samudra pangaksami. Inggih mboten dados sabab Yayi. Gandeng ripalenggan samangke ing Raka sampun marak sebo. Bebasan anyidam rujak ing Cempaluk tumengklungen daya-daya kula datining karsa. Winalik rasanipun Prabu Baladewa, winalik rasanipun Prabu Balarama menawi keni winedar ing akadah ingkang Raka ing Mandura sumedya ngangklungaken jangga hanilingaken karna nengga rumentah sabdanipun Yayi Aji Jakawinana. Pramara reh manguswamyong ambleng kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalakung risang gandha Mas Tatmaja leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Bumyus amara mayanto Koko Prabu menawi wonten sisiping ngatur kula nyuwun lumuturing sih samudra pangaksami. Menapa to darunanipun dinten sakmangke sru panyuwun kula anggenipun kepingin amboyongi dhateng paduka Jeng Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Blaka Suta blak kutang terus terang dinten sakmangke Kang Rayi Ngastina nembe ketaman ribet jibek judek manah kula
saking gagasanipun Kang Rayi Ngastina. Namung paduka Njeng Koko Prabu Baladewa ingkang saged hangudari reruwet madangaken weweteng ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kadosa pundi? Duh Koko Prabu. Wonten kalih perkawis, wonten kalih babakan ingkang rinten dalu tansah anyrimpet anyandung penggalihipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Wonten kalih babakan kalih perkawis ingkang rinten dalu tansah gumana musik wonten ing penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Inggih, lakar kados mekaten. Kalih babakan kala wau napa kemawon Yayi? Setunggal. Wonten ing negari sisih kidul. Negari sisih kidul wilayah Ngastina. Punika kalebet negara jajahanipun negari Ngastina. Maksih kalebet wilayah utawi wewengkonipun negari Ngastina. Punika wonten negara ingkang naminipun negara Loji Tengara. Negara Loji Tengara, lakar kasinggihan. Duk rumuhun negari Loji Tengara menika ratunipun Ratu Jajahan Ngastina, naminipun Prabu Jaya Santika. Nanging sampun wonten Tri Candra menika utawi wonten 3 wulan menika Ratu Loji Tengara menika ganti sanes Prabu Jaya Santika, nanging Ratu Anyaran jejulukipun Prabu Tong Tong Sot Bil Geduel Beh. Kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti cerapang. Ratu jenenge elek, ratu jenenge Tong Tong Sot Bil Geduel Beh. Kamangka ratu-ratu ingkang dipun ganti ingkang maksih negara kala wau maksih ke bawah perintah negari Ngastina, upami ratunipun ganti menika sedaya kedah manut kalian Duryudana. Negara-negara jajan Ngastina yen arep ganti ratu kudu manut Duryudana, nanging Ratu Loji Tengara ganti tanpa sapangertosanipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Ratune anyar tanpa sapangertosan paduka Yayi Duryudana. Lakar kados mekaten. Prabu Loji Tengara nuwun inggih Prabu Tong Tong Sot Bil Geduel Beh menika anyebabaken goreh rongeh para kawula ingkang mapan wonten negari Ngastina. Goreh rongehipun mapan wonten pundi? Kathah para kawula dasih, kathah para bebrayan agung ingkang mangro tingal wis ora manut karo perintahe Prabu Duryudana. Sampun boten percaya, sampun boten pitaya kalian menapa ingkang dados dawuh pangandikane Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nanging malih grembyang, malih manut karo Ratu Loji Tengara. Kamangka Loji Tengara menika taksih kebawah perintah negara Ngastina. Akeh kawula-kawula Ngastina sing do deku-deku ora nyembah Duryudana ning nyembah Prabu Tong Tong Sot Bil Geduel Beh. Punika ingkang handadosaken nyerimpet nyandung sajroning penggalih kula Jeng Koko Prabu Pandura. Lajeng perkawis ingkang angka kalih. Perkawis ingkang angka kalih Tri Ari Kawuri utawi 3 dinten kepungkur. Ratu Ngastina Prabu Duryudana nampi wangsiting Bathara. Wangsiting Bathara kala wau kula tampi lumantar pasupenan utawi pangimpen. Paduka ngimpi, paduka nyupena. Inggih. Ngimpi napa Yayi? Nek bagian sing ngeramal ngimpi iku Pendhita Durna nika cocok ngeramal ngimpi. Nggih. Kula gadah bukune 1001 Arti Mimpi. Kula gadah ngimpi napa? Anak Angger Duryudana ngimpi dirubung sendok. Napa ngimpi napa? Kula napa di ngimpi dicokot ula wening. Kula saged ngartekaken nggih. Nggih. Kula ngimpi rumaos kula negara Ngastina menika ketrajang wujudipun banjir bandang. Banjir bandang anempuh wonten negara Ngastina
anyebabaken tewasipun para kawula agung ingkang mapan wonten negari Ngastina. Gapura sakembaran ingkang mapan wonten sakjabaning negara Ngastina rungkat rubuh anyebabaken negara Ngastina menika bedah inggih awit saking banjir bandhang kala wau. Kinten-kinten pangimpen banjir bandhang kala wau mengku werdi menapa mengku surasa menapa duh Jenggara Prabu. Kalih perkawis menika ingkang tansah gumana musik adamel ribet bebek jibek penggalihipun Ratu Ngastina setunggal Ratu Anyaran Prabu Tongtong Sotbel Gedhuelbe angka kalih Duryudana ngimpi nuwun inggih menika Ngastina ketaman banjir bandhang. Kula aturi paduka kula suwuni dawuh nggih kalih perkawis kala wau nyang anyebabaken Duryudana kepingin ngrawuhaken paduka Jengkaka Prabu Mandura dumugi wonten kraton negari Ngastina mriki. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan remang ulir leno tanpa kenen ulir leno tanpa kanen yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Hyang Utama Yayi Duryudana kula wonten dawuh kula kok sumelang to Yayi. Adat saben nggih adat saben uwong kok ngimpi negarane kena banjir bandhang menika meratelaken negara kala wau badhe katekan wujudipun bebaya utawi rubeda. Negara ngimpi kok negarane ketrajang wujudipun banjir bandhang. Menika adat saben negara kala wau badhe katekan bebaya, badhe katekan wujudipun pagebluk. Kula tarik benang merahipun. Kula tarik benang abritipun. Sesarengan kalian Yayi Duryudana ingkang nyupena wujudipun banjir bandhang. Lah kok ana Ratu Anyaran jenenge Tongtong Sotbel Gedhuelbe. Kula kok wasumelang Ratu Anyaran sing jenenge Tongtong Sotbel Gedhuelbe menika kagungan niat sing boten becik. Nyuwun sewu, saged ugi lho nggih kula gotak gathukaken. Merga Baladewa niku nek ngartekne ngimpi mung ilmu biyen, ilmu titen. Cara wong biyen, wong Jawa biyen ngarani nggatho lucu. Nggatho lucu. Saged ugi Ratu Anyaran sing jenenge Prabu Tongtong Sotbel Gedhuelbe menika milik kawibawan paduka, milik kamukten paduka keprabon negari Ngastina mriki ingkang atos-atos Yayi. Lagi eco lawan pangandikan Nalendra Ngastina dalaken raka ing Mandura Prabu Baladewa. Kedadak kasaru gegering jaba prataning resi Mayangkara minggah ing stinggil pendhapa negara Ngastina. Repepeh gawe cinyak kang sami pulat. Pandita Akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang.
Mulat mangandhap katingal Wargaya ganes kawula nuwun sewu amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang towang nuwun sewu kula pujangga agung negara Loji Tengara nami kula pun Resi Mayangkara ingkang sowan wonten negari Ngastina mriki halah ora pangling kowe iki pendhita Kendari Sada ndadak ngaku tetenger Resi Mayangkara ndadak ngaku pujangga agung kraton Loji Tengara ana wigati apa Hanoman prapta ana negara Ngastina inggih punten dalem sewu anggen kula sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana menika bot-botipun kula nampi dawuh saking tetungguling Nalendra nenggih sesembahan kula Prabu Tongtongsot bel geduwel beh ing negari Loji Tengara saksamunipun Sang Prabu Tongtongsot menika kawisuda jumeneng Nalendra mapan wonten ing negari Loji Tengara Prabu Tongtongsot badhe nyuwun paseksen paseksene apa Resi Mayangkara dinten sakmangke Prabu Tongtongsot bel geduwel beh ingkang sampun kawisuda jumeneng ratu mapan wonten ing negara Loji Tengara nyuwun paseksen wujudipun dampar keprabuan negara Ngastina pramila sinuwun pramila sinuwun Duryudana sowan kula mapan ing pendhapi agung negari Ngastina mriki kalilan dinten sakmangke kula nyuwun ampilan Anoman utawi Resi Mayangkara nyuwun silihan wujudipun dampar keprabuan negara Ngastina edan kowe Anoman angsat elek Domong tabler kinata duka yayasini pijojo bangmawing wengis Kuwejo tadoning latine trandit ondarandir setan membo menungso Anoman lekno mripatku jerengen gobokmu aku ngerti pelayune tembung saka sesembahanmu Prabu Tongtongsot bel geduwel beh ing tata gelar arepe nyilih wujude dampar kencana cetha lamun to bakal jongkeng keprabone Duryudana ripalungguhan iki tak ajani jembar negara Ngastina bakal tak depani ora bakal tak wenehke marang sapa wae senadyan to mung sak iyubing payung kejaba negara Ngastina bakal tak wenehke wong liya kejaba yen sirahe Duryudana wis gumlundung basa kokrok rubung laler Anoman metu njaba ayo petung karo Baladewa biangsat Anoman Geger iki. Tapi
atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara Rina repan mring praati lele sumorante anak Prabu Jaka Pitana Bapa Durna kados pundi kahanan Kang Sarta Swasana negara Ngastina bebasan ancik-ancik pucuke ngeri wonten ratu anyaran jenenge Prabu Tongtong Sebil Gedwebeh wani-wanine arep bedah negara Ngastina sing kula gumuni sing dadi pujangga kratone kok si Anoman rumaos kula teng lakon napa-napa Anoman mesti geger teng negara Ngastina kamangka negara Loji Tengara menika maksih ke bawah perintah negara Ngastina Loji Tengara menika maksih kalebet wilayah negara Ngastina wiwit riyin mula pangraos kula Loji Tengara babar pisan ora tau gawe geger ora tau ngobak-obak sarta ngogak-ogak katentreman praja Ngastina kula Jubriya ratu anyaran kala wau ratu sulapanipun para Pandhawa ing pamrih kinen ngogreh-ogreh kawibawan negara Ngastina Paman Patih Harya Sengkuni Paman kula wonten dawuh tinimbalan anak Angger Duryudana ampun negake Koko Prabu Baladewa sampeyan kanthi para Kurawa mbok menawi niki mengke wonten bobol barating lelakon mbok menawi niki mengke Loji Tengara badhe merang Kampuh Jingga ngrabasing negara Ngastina Kurawa kudu gelem tumandang gawe nak ngestaken dawuh Ardamarma kula wonten dawuh tinimbalan duh Koko Prabu muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Bubarno kang padha gantung sebo tumuli panjenengan ingsun harsa kundur hangeraton prawaca dawuh pangandika Paduka Koko Prabu kalilan Kartomarma Hamid Hamadala wasilan sabet biar katalika mau paripurna dawuh pangandikane Sang Buminata Gya Jengkar saking dampar denta arsa kundur hangeraton bawane Sang Nalendragung ing Astina wis tanggap ing sasmita
Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sakwetara, leren sakemprangan ya ndo anakku sing ndak tresnani anakku Limbu. Iya mak iya. Mengko perkara lakon Petruk dadi ratu bisa ditutukake sak rampunge. Limbukan ning sing baku, aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan mapan ana ing kene. Ngono ya. Nggih. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh, Kang sarta ngaturake lelagon kang maneka warna luwih dhisik. Ayo anakku Limbuk ndak kanthi ya kuwi ndak gandeng tanganmu ngucapake kang sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Kang wis paring berkah kang sarta kenikmatan becik, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Muka tanpa berkah kang sarta kenikmatane pangeran, aku karo Limbuk bisa sowan, bisa manunggal kang sarta tetunggalan
ana ing adicara bengi iki. Oh iya, ngestokke dawuh, banjur bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Iki adicarane tidak lain dan tidak bukan, ya. Ya kuwi adicara agenda rutin tiap tahun. Oh, agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi adicarane ora ana liya kejaba mung bersih desa. Oh, bersih desa. Bersih desa. Bersih desa kagelar agenda rutin tiap tahun ngadani adicara wayangan. Jenenge wae bersih desa. Bersih pira resik desa wis ngarani. Ora mung ngresiki desane, ora mung ngresiki secara tata lair. Iya. Nanging uga ngresiki atine, ngresiki batine. Oh ngono. Apa maneh agenda kaya ngene iki agenda rutin tiap tahun. Dadi adicara sing rutin tiap tahun sekali diadani, digelar kaya ngene dadi yo sarana introspeksi diri. Oh, introspeksi diri. Mulat sarira angrasa mani. Jenenge wae ora mung ngresiki laire, ngresiki desane ning ngresiki atine. Ayo aja metani kesalahane tangga, aja metani kesalahane wong liya, ning ayo metani salahe dhewe-dhewe. Metani keluputane dhewe-dhewe. Aku duwe salah apa karo kancaku? Aku duwe salah apa karo tanggaku? Oh ngono. Iki dadi bersih desa kang den adani warga masyarakat ingkang mapan ana ing Gandri. Pancen kaya mangkono no. Iya, Ternyatane adicara bersih desa utawa nyadran ana meneh sing ngarani sedekah bumi. Iki ana jerone terkandung ya nilai-nilai positif no. Oh, nilai-nilai positif. Isa